Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli badrin wa likhutin wa khulafai rasyidin jami'il awliya fuqaha qurra muhaddithin mu'allifin fasirin sanahu sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Sayyidina Sa'bil Hasan Ali Asyadali Sayyidina Syekh Muhajirin Allah Ahmad bin Isa Sayyidina Syekh Fakim Qaddam Muhammad bin Ali Ba'lawi Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad Jami'i Masyai Tariqan Naqsham Bandiya Khalidiyah Min Syekhina Maimun Zubair ila Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam Jami awliya itis'ah khususan Sayyid Ja'far Sadiq waliullah Jami awliya ihadil baldah ulamaiha Sanna ruhi buyat sanam Wa jami ahlina wa ahlikum Nakhusu khususan jami'i muasisi hadil karyah Wa bani hadal masjid wa waqifihi Walladzina sallau fi hadal masjid Annallaha yaghfiru dhunubahum Masadaru uyubahum wa yu'li darajatin fil jannah waj'alana wa auladana wa ummatan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi Min syarril waswasil khannas Alladhi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wal nasi La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin amin ya ayyuhalladzina amanu udhkurullaha dhikran katsira وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَشِيْنًا أَفْضَلُ الذِّكْرِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ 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 La ilaha illallah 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 la La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alayhi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alayhi wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده Subhanallahil azim Subhanallahi wa bihamdihi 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 Subhanallahil azim Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim
wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim bil alamin innaka hamidun majid. Allahumma anqilna wal muslimin min as-saqawat ila as-sa'adah wa min an-nar ila al-jannah wa min al-adhab ila ar-rahmah min su ila al-ihsan wal khawf ila al-aman wa min al-faqr ila al-ghina wa min al-dhul ila al-izwa ila al-ihalat ila al-karamah wa min al-dhik sahwa al-sall al-khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرسل سبب ما قرأنا من قرآن عظيم وما هللنا سبحنا وصلينا وما استغفرنا ودعينا تصدقنا هدية واصلة ورحمة نازلة بركة سامية إلى حد حبيبنا سبحنا صلى الله عليه وسلم على بيته وأصحابه وذريته وأمته وسبيل المؤمنين ولدنا آدم لا يميت وحسن أرواح آبائنا وأمهاتنا أجدادنا جدتنا ومعلمين دخل ونحسن إلى أهل بيتي من خضر في هذه خصوصا أهل تمن وخصوصا بحسن وأولياء في هذه القرية قدس الله سرهم ونور ضريهم وجد ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين أمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الذي جعل الموت راحة ونعمة لأرواح المتقين ونقمة لأرواح الجاحدين. Maha suci Gusti Allah zat ingkang damel pejah menika malah dados enak lan kepenak kangge arwahipun tiang-tiang yang sami ibadah dhateng Allah. Lan dados kawitanipun cilaka ingkang sanget utawi cilaka mencit kangge arwahipun tiang-tiang ingkang sami angas dhateng Gusti Allah, sami ndeluya, sami mblubuh boten purun ibadah dhateng Gusti Allah. Wa ja'alahu ibratan lil mu'tabirin. Gusti Allah dadosaken pejah menika saged kangge conto kagem tiang-tiang ingkang saged ngalap conto. Salatullahi wa salamuhu ala khairi khalqillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi walladhina yakhshawna Allah wa yadhkuruna al-mawda ila yaumiddin amma ba'd. Faqad nabbahna al-imamul azam Sayyidina Ali bin Abi Talib ma nilta min dunyaka fala tafrah bihi farahan wa ma fataka anha fala ta'sa'ahi hazanan wal yakun hammuka lima ba'dal maut. Sayyidina Ali ngemodakan datang kita sedaya, suatu kesuksesan yang telah tercapai di dunia ini bungah ya bungao tapi ojo nganti kebajot-bajot nganti lali jamaah ndok masjid luwih seneng omahe rek apik seneng kendaraan rek anyar kudu isih tetep sregep jamaah teng masjid aja nganti bungah ngalahno anggene taat dhateng Allah. Wa ma fataka anha fala ta'sa ali khazanan. Kegagalan dari dunia ini susah ya susah tapi aja nganti kebacot-bacot. Orang bijak mengatakan kegagalan ini adalah sebuah kesuksesan yang sempat tertunda. Tetap semangat untuk meraih apa yang dicita-citakan. Poinnya adalah wal yakun hammuka lima ba'dal maut. Pusatkan perhatian kamu saat-saat setelah kematian. Nek wis mati kulo dadi raudhah miryadil jinan apa dadi khufrah min khufarin niran niku sing
Tik kita hati-hati. Engkau minulnya panggilanipun Habib Abdullah Al-Duar, panggilanipun Romo Kiai Haji Ahmad Sanawi, Kiai-kiai Mirkistoyo, Bapak Kepala Desa dan semua warga Papringan. Mriki-mriki. Papringan nggih. Tumang, Tumang Wetan. Oh, ngaten. Semua warga engkang kula hormati. Bi fadlillah wa i'anatihi kawula imat Habib Abdullah langganan saya saged sarengan sowan ziarah kuburanipun waline kampung mriki Simbah Buyut Sanan. Mugi-mugi agen kita ziarah menika dipunridani Gusti Allah dados ziaratan makbulah pikantuk keberkahan saking Allah tambah-tambah sae kesehatanipun ingkang kathah manfaate. Mbok bilih ing antawisipun keluarga kita tasih wonten anggrah mugi-mugi enggal dangan sedaya warga mriki pun lancaraken rezeki ingkang halal sedaya keluarga sami sregep ibadah pikantuk afid dunya hasanah wa fil akhirah amin Allahumma amin. Para bapak ibu warga mriki ingkang kula hormati sakjanipun mambail barokat sumber dari segala kebaikan niku milik Allah. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Tapi kersanipun Gusti Allah keberkahan niku ditemplek-templekke ning makhluk sing dikersakake. Sing dikersakake. Kadang dipun templekake wonten Al-Hajarul Aswad. Sehingga meskipun Hajar Aswad itu benda mati tapi berkahi pirang-pirang jeng Nabi pun ngalap barokai Hajar Aswad. Kadang dipun tembakake panggilan-panggilan engkang al-amakinil mustajabah kados Hijir Ismail, ancere Hajar Aswad, rukun rukun Sami, rukun Iroki, rukun Yamani, ma baina Safa wal Marwah, utai Mas'a, lajeng wonten Muzdalifah, wonten Raudhatin Nabi Muhammadin sallallahu lan wonten masjid mriki. Meniku kathah barokah Gusti Allah. Ngantos masjid niku pembuktian bahwa masjid itu tempat yang penuh berkah dari Allah. Jenengan rawuh seberjamaah niku langkung mulya ketimbang 27 salat sing munfarid rak ngeten. Niku berarti akeh barokahe lan panggonan mandi kangge takar dhateng Allah. Panggonan masjid ingkang jenengan sujudi niku umpami sewaktu wadah jenengan sedo ditangisi. Ma mim buk'atin mim biqa'il ardi yasjudu lillah illa syahidat lahu yaumal qiyamah wa baqat lahu hina yamutu. Ora liya panggonan masjid sing mbok sujudi krana amrih dening Allah iku besok dina kiamat dadi saksi niku lho gene sujud teng pojok mriku teng ngiler teng kidul niku masjid. Indahnya wa baqat lahu hina yamutu. Panggonan niku melu nangisi nek kowe mati. Ya Allah, itulah panggonan sing penuh berkah. Nah, meskipun demikian, barokatullah niku kanton sing dititipi. Istilahipun kiai niku benten-benten. Menawi barokatullah niku lewat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lajeng sebatipun pikantuk syafaatun nabi. Pikantuk syafaate jeng Nabi. Menawi dipun dekek ngene Mbah Buyut Sanam para aulia jengene pikantuk karomatil aulia. Lho karomatil aulia niki barokatullah. Nek ditemplekke tengene para ulama jengene malih maunatil ulama. Ngira ngerti jengene malah ngalih. Nek keberkahan kesaenan niku sing ngelongno pemerintah Jokowi jengene malih BLT. Bantuan langsung tunai. Ini gane Gusti Allah gitu niku. Lillahi ma fis samawati wa nek lewat SBW jengene mboten BLT, balsem. Batuan langsung semen tara. Lha kan jare riyen balsem. Bareng balseme ora metu nduk ora iso kerokan ta nika. Kabeh niku gane Gusti. Tapi sing paling kuatah barokatullah dititipke ngene Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sami ugi jeng Nabi tasih yuswa utai sakamun ngantos ilalan kula ngrasake dek dina Jumat niku kula gadah putu sing nomor sedoso yimat nggih dosa dibel isbah Pak dongaaken niki nek elin kok badhe ngene bidat kula wudu duha tak gembar jeng Nabi ya badhe kula hadi saping 1000 yimat lagi 700 wis diandani lho kok cepet data tutup 700 pun alhamdulillah kulun ya jeri bi masyiatillah jeng Nabi niku barokah kathah. Nate wonten ngendi kalau desa hadi polo anak mriku niku cah wedok ring larani mulai badhe subuh sedina ora metu-metu tenagane entek cairane entek bareng bar maghrib ngebet dokter oh cepat beta Semarang karena saya tuh di Semarang dokter ngoten wah cepat-cepat delalah badhe isa niku dumugi masjid Karanganyar wonten murudan geden macet. Lah sing larane iku melu ya Nabi sallallahu alaihi wasallam malah metu. Lah ya Allah. Lah niku dengan syafaat Nabi. Dokter, Dok, ndak jadi kesemar gimana? Ini udah lahir di mobil ya Allah Gusti. Itulah berkah Allah sing lewat Kanjeng Nabi. Nak ndilire bapak kula niku Pak almarhum Pak Jazabidi tahun 52 ceritane niku karena sepuh terkena netra napa niku nggih kataran apa nggih? Lah zaman tahun 50 niku kan Kudus niku dereng wonten dokter spesialis mata dereng wonten. Wontenipun teng Madurangin mereka teng Semarang. Doktere impor saking India wedi ngoten. Nah diperiksa, oh ya ini Mbah Kakung disuruh puasa semalam paling boten 6 jam benjang-benjang dioperasi. Ndang takon anak wedok sing nunggoni nduk kok muni aku kon poso, nek poso biasa aku poso. Lima lagi jualan yang banyu wantah jualan orang. Seesok dioperasi ku diapak nondo. Dioperasi ku anu Mbah Kakung. Nek iwak ya diopesi. Nek iwak diopesi, nek menuso dioperasi. Diadel-adel. Lho ku meripat ku diadel-adel. Watak ya ngonurah bang dioperasi perlu diopesi. Seketok-ketok dibuahin ku ditotonnya. Wong kok nang pripatku nang kewer-kewer ku nang piye lah wong kelilit ben sithik larane neni re. Nun kaya klepon kewer-kewer ku wedi deke. Kene re, aku njaluk tasbih wis kadung tok kene. Ngundang jeneng Nabi. Maulaya sholli wa sallim ta'iman abada ala habibika khairil khalqi kul lihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi jeng Nabi kula niki nembe sisa likulli haulin minal ahwal pundi syafa'at panjenengan sak niki mawon mbot amun benjang kesuwen jeng kula niku diodel-odel jeng Nabi tulungi jeng Nabi mbah niku waladi wal habibul ladzi turja diwanter terus bareng saesuk Mbah Kakung siap siap do wes kapon kadung tekan kene dijajal dhisik Mbah mirsani mriki Mbah iki tulisan apa Mbah lho iku lah ABC aku nek cilik tau sekolah ABC lah iku prawate iku do bisik-bisik yuk do diajak nggone dilalek nggone Mbah ngetikene Mbah acah nom kok gegile wong tuwa nggone mbok leh aku ndak ketino ngono iku nggone mbok lalek aku leh iku sing se tiba ngarep iku aku mbok apusi aku ketok Mbah ketok nah dokter mau pripun wis siap anu dok ini Mbah Kakung bisa melihat dicoba kok bisa melihat wis kon mulih lapo dodel-dodel wis waras syafaate jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah inilah barakatullah sing paling kathah didekek ngene jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi tapi nggih didekek teng ngene aklamanallahul barakata ma'al akabir Allah mantepake ati kita nahdiyin nahdiyat keberkahan itu ditempelkan dengan para awli, para ulama kados Mbah Buya Sanan. Mugi-mugi semuanya berkah dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Zaman kula cilik niku nek wonten acara haul, mauludan niku hal-hal yang biasa. Dak ono sing ngaru-ngaru. Tapi zaman akhir niku kadang-kadang ono sing mbok piye iku. Haul iku bid'ah. Ziarah kubur bid'ah lho kok gedengi kok ora mekakat mbok sekolah ndak biasa.
1400 tahun lebih sampun diantisipasi Kanjeng Nabi nek bakal ana wong bolotok ngono iku bakal ana. Ngata Kanjeng Nabi dawuh, "Innallaha la yaqbidul ilma intizaan." Tenan, Gusti Allah iku ora ngangkat ngelmu langsung diangkat ku ora. Walakin biqabdil ulama, tetapi ini ilangi ngelmu mergo sedane para ulama. Untung isi ana kusia, isi ana nyitak-nyitak kiai sing kata madrasah mriki nyitak kiai gitu. Hatta idza lam yabqa alimun ittakhadzan nasu ru'asa juhalan. Engko nek nganti kaya-kaya ulama iku ora ana saking langkane bahaya lho nek madrasah-madrasah pun mboten dadi sekolah teng madrasah bahaya. Kampung niku nerakno ulamae bahaya. Bahayane ngene. Umpami jenengan nggih hajatan, kirim kubur Mbah Putri, ngundang tangga kos 100. Wis kebak sak jugen. Endi kiyene kok ora dimulah-mulai parani rek. Anu nang Mbah Yai rada ora penak awake wis sak dimulai kono mlaku. Endi kiyene gerah ora iso mangkat. Lho, teng kampung gen kula teng mriki mbok menehi sami. Wong niku nek hajatan seneng mangono jaba adu ngira. Nek jero katane dilungi mik watake. Dewa adu, ana jaba kuwi berkate padha kok ngono ra. Nenan, mek kene kene wis sing tahlil kuwi moh. Sing ndonga kene moh. Mike mubang-mubang gak ono sing gelem nyegel. Kadang ono sing nyeladuk, alah dumo lho wis sak didum lho. Dum piye? Dimasak sedina ora didum. Gara-gara anak ya. Wana mriki alhamdulillah regenerasi terus kudu bersambung. In dhaba airun fa airun fi rahti. Nah anak ya saya tak kudu muncul kiai pengen penyambungnya. Nah, hatta idza lam yabqa alimun ittakhadhan nasu ru'asa juhalan. Sehingga umpamane luru kiai ku angel saking langkane. Lah masyarakat mengangkat seseorang yang dianggap tokoh tapi bodoh. Dianggap tokoh tapi bodoh. Wis anggar didokok ngarep. Fasu'ilu, mereka ditanya. Ditanya, hukume hal iku piye? Oh, hal itu bid'ah. Hukume ziar, oh ya kubur dosa besar. Sakmunine, ya fa'aftau bi ghairi ilmin. Dia jawab, sak jawab-jawab emangnya gendeng. La akhirnya fadallu wa adallu. Mereka sesat dan menyesatkan. Untungnya orang-orang seperti itu biasanya mulangnya nak Google gitu. Nak kaca cilik itu. Orang kaya jimat, teng masjid, teng madrasah kusia, teng putih-putih buatan. Lah untungnya meneh, wong kampung ngandel karo kiai, katiba ngandel. Untungnya ngerti. Tapi menonton ngerti. Sing bid'ah-bid'ah no khol, bid'ah-bid'ah no jarak kubur. Orang ngerti ta'rifnya. Definisi tak akal itu apa bid'ah itu apa. Nek Nabi ndawake ma laisa fi amrina hadza fa huwa raddun. Sesuatu kegiatan yang sama sekali di luar urusan agama itu bid'ah. Contohnya cawe to gede nganggo rok cekik lho niku jenenge mukhalifu syar'i iku bid'ah ya. Ngono malah do cawe do nganggo macak cingkrak-cingkrak di mayoret, wah malah sunah mu'akadah ya sing bina sing kono kuwi ya ziarah kuwi mati biat-biat ya ziarah kubur niku isine zikir akone Gusti Allah ya ayyuhal ladzina dzikrullaha dzikran katsira. Nah keberkahan sing paling ageng menika dipun titipake teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nalika malaikat Jibril niku rawuh beto kabar bahagia saking Gusti Allah kangge Kanjeng Nabi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Wala saufa yu'ti lan yektine bakal maringi ka ing sira Kanjeng Nabi Muhammad sapa rabbuka pangeranmu. Maf'ul bih awal yu'ti ka. Maf'ul biasane ilang. Ai ato an jazila. Diparingi peparing sing agung manfaate. Fatardo mongko puas ridho sampean. Jeng Nabi kula mbeta berita bahagia Gusti Allah badhe ngaturaken peparing dhateng panjenengan ingkang ageng manfaate jenengan ngatos bingah ngatos puas hati panjenengan.
Ketika ayat ini dibacakan oleh Kanjeng Nabi, sahabat sempat tanya, "Ma yardoka ya Rasulullah? Napa ingkang dados ukuran kepuasan panjenengan jeneng Nabi?" Maka jenengan nek Nabi dong puas, ukuran puasa jenengan niku napa jeneng Nabi? Kanjeng Nabi jawab, "Ridho Muhammadin alla yabqa ahadun min ummati finnar." Kepuasane atiku jongati siji pun sing meyakini wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kok isih keri ning neraka kudu mentas kabeh. Itulah berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Framila teng mriki dengan kula sami. Nek berjanji mesti nyebut fil hasri syafi'una Muhammad munjil khalaiki min jahannam Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli alaihi fil hasri syafi'una Muhammad. Besok doa mahsyar sing iso nulungi kita yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi munjil khalaiki min jahannam, jeneng Nabi kersa nyelametake umat saking neraka. Niki nek sing muradi gurune bapak kula. Gurune bapak kula Mbah Ma'ruf sepo niku sami gurune Habib Ali Mayong, maras kowe Abdullah, Aba Umar bin Ismail bin Thoha bin Yahya Pangorakan Cirebon. Nek muradi ngeten. Kanjeng Nabi syafaate banget wani yen umate ning neraka diguguni. Gugur kok neraka? Nek gugur kali ngono dateng iwak jiteles adem. Wong gugur kok ne? Ya Allah, yen umate ning neraka di munjil khalaiki min jahan. Sampai sekarang di Kusiyah masih ada kitabnya itu. Diajarkan di Kusiyah. Diabadikan sebuah syair dari sahabat Sawad bin Qarib. Fakun li syafi'an yawma ladhu syafa'atin bimughnin fatilan an Sawad bin Qaribi. Fakun kersa wonten panjenengan ya Rasulullah li dhateng kula iku syafi'an tiyang sing kersa nulungi. Yawma ladhu syafa'atin benjang dintene tiyang boten wonten nulungi. Bimugnen iku isa nolak seksane wong liya. Fatilan kelawan kaya pengorbanane sumbu kompor. Pripun niku? Kanjeng Nabi kuring berkorban nulungi ngentasno umat aja nganti tertinggal ning neraka, digambarno kaya pengorbanane sumbu kompor. Saniki si kompor gas nggih Pak nggih, riyen kan kompor sumbu to. Kompor sumbu iku nek diseni lengo seliter. Lengo itu bisa nih munggah bun-bunan itu dukobong. Jajalah isiannya seliter, jarke seminggu rak diobong tetap seliter. Neng bisa nih seliter itu munggah kudu bun-bunan kobong. Itulah pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langeten niki untung kita sering mutabi'il kiai. Do hormat wali nek kampung mriki, do nderek petunjuk kiai. Ngantos kiai niku nyampe ake lam yashkurni malam yashkurilladzi ujriyatin ni'matu ala yadaih. Seseorang belum cukup syukur kepada engson Allah selagi dia belum syukur kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seseorang yang dengan perjuangannya terciptalah nikmat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Maulaya salli wa sallim أبدا على حبيبك خير الكلهم هو الحبيب ترجى شفاعته لكل هؤلاء من والمقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر يا واسع العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لا ينام ولا يموت
Subhanalladzi la yanamu wa la yamut. Subhanaka la nusi sana'an 'alaika kama asnida 'ala nafsik. Falakal hamdu hada tardo, wakal hamdu idha radita, wakal hamdu ba'da rida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ajla Muhammad. Salatan takunu laka rida'a, walihaqqihi ata'a, walikulli ta'in dawa'a, walikulli illatin shifa'a. Wa tamna'u anna kulla fitnatin wa mihnatin wa bala'a. Wa tamna'u anna kulla fitnatin wa mihnatin wa bala'a. Allahumma inna نسألك يا الله يا أرحم الراحمين يا مولي النعم ويا رحم الأمم ويا محيي الرمم أنت المعبود وأنت المقصود أنت الأحد الصمد أنت الذي تستعين أنا وإذا سئل أعطى نسألك بحق نبي محمد وبكرامة ولي هذه القرية بهبج سنم أنت هذه البلدة قدس وسائر بلاد المسلمين آمنة رحية مطمئنة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم يا إلهنا وإلى كل شيء اللهم إنا نسألك بحق نبي محمد أن تشفي مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وصحي أجسادنا واقض حوائجنا الدنيا والآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجعل آخر كلماتنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين مُكِي وَنَنْ مَنْفَعَةِ بُنُّ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ مَكَّةً لَهُ أَجَرَ